Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim la haula wa quwwata illa ba'du. Dumateng para bapak ibu sedaya ingkang sagung kinaromatan, dumateng Bapak Lurah sak stafipun kita hormati, dumateng para sepuh bini sepuh saha para alim miwah para ulama ingkang kita patuhi fatwaipun, dumateng warga masyarakat Dukuh Simendot ingkang kita tresnani, wabil khusus dumateng Bapak Hajat, Bapak Tasnya, Ibu Sumini sak keluarga ingkang kita tresnani, ingkang sepisan utawi ingkang utami monggo sedaya kita panjataken puja puji dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang dalu menika maringi rahmah hidayah dumateng kita sami, nikmat sehat lahir, nikmat sehat batin, sehingga panjenengan miwah kita sami saged pepanggihan wonten dalemipun Bapak Tasnya Ibu Sumini ingkang dalu dinten menika. Bapak Tasnya ngawontenaken walimatul nikah ingkang sampun daupeng manten dene Bapak Tasnya ingkang dalu menika ngawontenaken walimatul nikah kanthi lelipur utawi hiburan wayang golek sedalu muput. Dene pawiyatan nggih golek dalu menika ingkang pun pentasaken dening kita piyambak. Kadosipun senajan pun supek ning teksi kengetan. Bilih kula menika ingkang nami Kartono Katon saking Suropagianten Adiwerna. Dalu menika kita sak kanca rawang nampi timbalanipun Bapak Tasnya dipun suwuni pentas sedalu muput wayang golek. Dene dalu menika pawiyatan nggih golek saking kersanipun Bapak Hajat ngersakaken lakon utawi lampahan ingkang sampun sumrambah wonten ing warga masyarakat ing daerah mriki. Kanthi lampahan Raden Joko Undakan utawi Raden Adirasa kados pundi mangke babaring lampah sedalu muput kanthi selingan waranggana gagrag Jawa Tengah, gagrag Jaipong, gagrag dangdut, pul musik. Malah menawi mboten klentu utawi kula enget-enget bilih kula menika nate pentas wonten dalemipun Bapak Wantar Pak Mandor jaman kala riyin. Pentas wonten Pak Wantar menika malam Minggu Kliwon tanggal 21 wulan Juni tahun 1986. Lajeng pentas wonten Simendot nggot Agustusan tanggal selangkung Agustus 1988. Pramila dhateng para sepuh bini sepuh kados ngapunten kita sebut asmanipun panjenenganipun pepunden kula utawi bini sepuh menika ingkang asma Bapak Sarya menika kadosipun boten supe. Bilih kula menika nate manggen pentas wonten mriki. Ngapunten dalu menika kita ulangi, kita reple utawi kita ulas jaman semonten tahun 80-an niki 2012 kados pundi babareng lampah lakonipun Joko Undakan utawa Jaka Undakan. Sendelun atas monggo saking pawiyatan namung saged ngaturaken sugeng mirsani, sugeng
midhangetaken sedalu muput ngiras pantes sinambi monggang Mas penganten Mas aja tinggal adat penganten wangsul ya kudu dimonggangi amargi besanipun sak dukuh semendot kadosipun ambali malih kita ambali malih monggo saking pawiyatan namung saged hangaturi sugeng mirsani sugeng midhangetaken sedalu natas kados pundi babaring lampah lakon jaka undakan sedalu natas kanthi santi jaya jaya wijayanti rahayu ingkang sami pinanggih Suradira Jayaningrat lebur dening pangastuti. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
resik jagat lir sejagat ginelar oh para besang mara bangun
sepatu mbok kali oyo garwa sang Sindura Prabu wicara mawa karana rep sirep sareng saking nyarira samyang Pradonggapati gumanti samyang ratri tegesipun siang gumanti ning dalu ngancikan imo gambar karing kekaringan cala imo tegesing mega gambura segara karing pucak ancala gunung ning pucaking gunung sang dwica sabdanipun Prabah Candra Kirana Prabah saya soroteng caya ingkang nimbulaken papan Candrawulan ingkang dadi oboring jagat Kirana suraring cahya ingkang nimbulaken tulis papan kalian tulis tekane bareng dumadi dingin pinasti anyar pinanggih wonten pujangga ingkang mastani sepuh papan wonten pujangga ingkang mastani sepuh tulis sayekti papan lan tulis dadi tetimbanganing kawontenan aning jroning jagat gumelar
wontenipun siang dalu leres luput Surya Candra kakung putri lan sak panunggalaning kawontenan ing tansah owah lan gingsir. Neng pucaking gunung Sang Dwija metik pupusing kebang siwelan tunggal pinedhak pinodo padha tinampanan dening Asta Gangga Wirantanu. Asta tegesing tangan Gangga banyu ingkang nuwaken mangsi. Wiron papaning panulis tanu alusing sastra. Tumibaning mangsaning papan panulisan saged nuwuhaken akaket ingkang swidak tiga. Akaket swidak tiga tinurunaken ngarcapada tinampanan dening para pujangga selangkung. Ya nabi selawe. Kersaning para pujangga akakite nurunaken areng kercapada. Tinampanan pujangga ya nabi selawe akakit kapundhut 3 dasa kabucal demawah wonten ing tanah puser bumi yang tanah ing Bani Ibrahim ya ing tanah Bani Quraisy. Tinampanan dening para amir miwah para hamzah. Akakit karipta dadi neng huruf alif bet sejim sak piturutipun ingkang 3 dasa cacahing aksara. Nanging taksi gundul pinaringan sandangan yang timbul kitab Jabur, kitab Toret, kitab Injil minggah dhateng kitab Al-Qur'anul Karim ingkang dadi wewaton paugeraning agama. Wonten sabdaning para winasis alif yen dijabar ngucapake asmaning Allah, yen diapes ngucapake ananing urip, yen diajar ngucapake ananing ingsun. Jarwaning tembung aku iki urip, uriping manungsa, uriping sato kewan, uriping tetuwan utawa wit-witan kabeh wonten ingkang nguripi yaiku Allah Ta'ala ya Gusti Yang Maha Gesang. Akaket kantun 3 dasa 3 kabucal demawah wonten ing tanah Jawi tinampanan Ki pujangga pengalapan ya Sang Haji Saka. Akakit kapundhut 2 dasa karipta dadi ning huruf lan panggonanipun hana cara kawetan data Sol Kidul Padajayanipun Magabadhang Lor wonten ing masriki wal maghribi wasifatihi wa fatihi kiblat ingkang sekawan. Akakit kantun 13 kersaning pujangga ing tanah Jawi kapundhut 11 karipta dadi ning sandangan. Taling tarong pengkal sukon wulon panjenengan cecekan cakran wignan lan pasangan ingkang kalih karipta dadi ning angka murda. Ingkang babonanipun go kelayan ngo bangkiting pujangga ing tanah Jawa. Aksara miwah sandanganipun kapeketna dados tunggal ing saknalika saged mungel eka adi dasa purwa. Eka tembung wilangan 1 adi linuwih dasa wilangan purwa teges wiwitan. Negari pundi kang dadi kawitaning cinarita jroning jagat pewayangan. Ing sekawit wayang menika perlambanging manungsa ingkang tumindak ala lan tumindak becik. Ana tembung wong ala bakal ketara, wong becik bakal ketitik. Sapa nandur ngunduh, sapa gawe nganggo utang nyaur nyilih balekake.
Nalika samono sinten ingkang jumeneng aning praja. Mboten namung jejreng kadipaten. Yen jaman kuno negara ning dipun etrapaken jaman sakmangke setunggaling kadipaten. Kadipaten Manis Renggo. Senajan wujuding kadipaten nanging kloka kejana pria. Negara ingkang subur makmur loh jenawi Gemari Pakarta tata minggahing raharja. Apa kang den tanem tuwuh, apa kang den tumbas murah. Murah sandang, murah pangan. Guyub rukun sagung prodasi. Ora ana bendeng celeng, ora ana tukar padu persasat sak iyek sae rukun. Sinten ingkang jumeneng adipati, sinten ingkang dadi ratu ning Kadipaten Manis Renggo. Lah punika ingkang ajeng juluk sinuwun Sang Prabu Renggakesuma. Eling-eling turasing kesuma titisaning andana wari bangsane wong aluhur mila datan mokal. Kelawan sugih lemu miwah sugih pangaweruh. Wong kang sekti mandraguna persasat tinatah mendat dodok meter. Kaloka aning manca negara kondang nang manca daerah sinuwun Renggakesuma. Nalika semono lagi ya mangu-mangu lenggah aning Sitinggil Binatrata ing kusit gading ingkang linemekan babut sinebar lisah kasturi gandanya arum ning pasewakan. Sinuwun Renggakesuma dipun adhep dening ingkang adipatih krangkaning praja pecalanging kadipaten ing Manis Renggo. Patih Renggonata piyayene Branyas mecitat gagah prakoso tur ya sakti mandraguna. Ingkang lungguh sak pungkuring patih Rengganata tumenggung Renggayuda piyayene gedhe dhuwur. Dedeg bideksa tautating entasi dhateng kutaman kenging kangge bentengeng negari sak wanci-wanci ana ruwet rentenging kadipaten. Ingkang samiya sebu ambek ambalabar aning pisowanan dalem ing Kadipaten Manis Renggo. Samiya kendel, samiya tumpang suku sambung bau. Ing pengajap sami hanengga pangandikan ingkang sinuwun ingkang dereng kersa imbal pangandikan. Kaya mangkono pangudara Srendra ingkang dereng kawiyasa nglesan. Tan samar pamoring suksmorinuk semoyo winah yang ngasepi Ones ana dewa lang-lang jagat nyangking bokor kencanane
iku bagianipun wong kang seneng melek lan sabar narima. Dedep sidem permanem sabawane walang kumalisik ron-ronan samiya lumampah kati uping samirana sang Brahmana yen aku wong akung babetoking ayam kok Jeng Cinowon sampun miyos lenggah kursi gading dipun sebok kiyana pati minggahing prasantana pasukineng prapunggawa wancining endang samya sumiwi kandit langit bang sumirat kilen samya nglayung wong aku ning
Bismillahirrahmanirrahim. Illa ya Rabbi wa mulana subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ya Rabbi ya nuron nuri, ya nuron kula nuri kholikon nur yaman laisa kamislihi nurun subhanaka la ilaha antal khasil kholisna minanar kholisna minanar kholisna minanar. Ingsun hangawiti medhar sabdaning para sepuh lumantar pawiyataning ringgit golek. Sabdaning para sepuh tumraping putra wayah kelamun to putra wayah kudu naluri memetri mring kahananing kahuripan. Ingsun kang jumeneng adipati utawa jumeneng ratu aning manis renggo negaraku. Ingsun kang jeneng sinuwun Rengga Kesuma Narpati ingkang lenggah aning kursi gading. Nggon ingsun mangu-mangu aning Pendhapa Agung ora pangling ingkang dadya warangkan ingsun ingkang dadya pecalanging ingsun Yayi Rengganata. Rengganata warangkan ingsun mundhut pawartaning warangka dalem anggone sebo ngabiyantara. Priye kabarmu Yayi Rengganata? Nun dahat katedha kali gamurda si panakraminipun jimat punden kula. Swanipun kula alhamdulillah kalis saking Sambekala kalis saking Pancabaya. Sedaya menika berkapuja puji pangestunipun paduka sinuwun pepunden Ratu Gusti kula ingkang tansah damel waluyanipun kula ingkang abdi kula Patih Rengganata. Mboten namung sowan kula sinambi sungkem sembah pangabakti kula mugi konjuk sandhaping pepada sinuwun Ratu Gusti kula. Iya Yayi Rengganata warangkan ingsun sungkem bakti ngaturake sembah marang raganing ingsun tak tampa gawe leganing penggalih. Hamungken ditampan ana ingkang dadya puja lan pangestuning ingsun marang saliramu sumrambing kawuling kepatihan ing manis rengga kene. Muga padha nandhang slamet aja nganti ana Pancabaya. Yayi Rengganata kula tampi tangan kalih cadhong mustaka cencang pucak rima pangandikan paduka. Kula petek ing pranaja dados nerat daging kayuwanan kula. Wonten timbalanipun sinuwun kados pundi miji ingkang abdi kula Patih Rengganata. Wae latala. Napa kula badhe nampi ganjaran napa badhe nampi pidana napa badhe kautus lumawat dhateng pundhuh sinuwun prasasat siang tumakring wadamung tansah mawantu-wantu nggen kula ngajeng pangandikan paduka monggo. Wonten wigati napa ingkang abdi tinimbalan kula cumadong dawuh ingkang abdi Patih Rengganata. Monggo enggalipun wedharaken sinuwun kula ingkang abdi cumadong dawuh. Yayi Patih nggone tak timbali sepisan ora bakal nampa ganjaran kapindho ora bakal nampa pidana. Ana tembunging para winasi sak galak-galaking Sardula utawa macan ora bakal mangan karo gogore dhewe karana sliramu iku dadi warangkan ingsun. Saumpama duwe kaluputan sak gluguting kolang-kaling persasat
ingsun bisa nglebur dosa kaluputanmu. Lungguh sing prayoga ya Yai Patih Rengganata inggih mboten kirang dateng setunggaling punapa ingkang abdi kula sowan. Kae temenggung Renggayuda nun timbalan sinuwun kados pundi. Padha slamet nggonmu sebo aning ngabdi antaraning ingsun. Priye kabarmu wilujeng nir ing sampe kala boten manggih halangan setunggal punapa. Sowan kula ngaturaken sungkem bakti konjuk sandhaping padha ngersenipun Ratu Gusti kula kawula non. Wonten timbalanipun sinuwun kados pundi miji ingkang abdi kula menggung Renggayuda kula cumadong dawuh. Iya paman, padha lenggah keng prayoga nggih boten kirang dateng setunggaling punapa. Balik marang Patih Rengganata nun wonten timbalan ndadekna sumuruping Yai Patih kelamun dina iki ingsun nganakake pisowanan agung aning pendhapa ing Manis Rengga kene. Sepisan pitakon keselamataning para kadang dulur kabeh. Kapindhone pitakon babaganing katentreman miwah babaganing kahananing praja ing Manis Rengga. Kaping telune ingsun bakal medhar hananing rembug ingkang tumuju aning kaluwargaku. Ngrembug aning putra garwaku keng aneng Manis Rengga kene ingkang dadi keluarganing ingsun. Wonten dawuh kados pundi sinuwun? Ingsun bakal medharake ananing putraku wadon Sinok Ayu Nini Renggawati. Nini Renggawati anak wadon. Yen dak etung umure wis 23 arep 24 taun ngancik. Yen umumeng putra putri wis umur 21 taun ora-orane kudu diwengku daning priyayi kakung. Nganti akeh para nom-noman padha nakokake marang putraku wadon si Renggawati. Hanamaning arep mundhut garwa karo anakku wadon. Daktari gedak-gedek esi senenge sekolah, mulang ngaji, mimpin jamiahan, mimpin para nom-noman nang Manis Rengga. Aku seneng yen duwe putra wadon kaya mangkono tumindaking putraku nggone njejugake ananing jejeging adil karo ananing jejeging agama sing lagi danut daning putraku wadon. Ning yen digathukake karo umur bocah kang wis yuswa umur 21 taun cah wadon ora-orane. Inggih, ora-orane kados pundi? Ora-orane kudu duwe dedekan utawa duwe pacar cara jaman sak mangke. Ning nyatane durung ana keng dipilih daning putraku wadon, malah wulan-wulan sing kepungkur. Wong saka Sabrang, wong saka ngendi-ngendi akeh sing arep mundhut bojo karo putraku wadon ning anakku durung gelem palakrama. Mulane sing dadi wong tuane bingung judeg janjane anak wadon mikir sing kepriye nggone sirane bocah kang wis 21 taun tak tari ora gelem palakrama Yai. Sang Prabu Sinikaka kasebo mring sagunging dasih miwah Prabunggawa minggaing para mantri
reca lagi gunem kapir catur imbaling wacana bebasan kaya wong idu durung tumiba kaya nginang durung abang prodong-prodong sembaran kaya kuntul senang ing mega malang aning pedalaman lagi gunem nang jabaning paseban jopo ana tamu badhe sowan kanca kae delengen ana tamu arep mlebu ning dalem Mas arep nyang ndi aku pansowan karo Ratu Gustiku ing Manis Renggo aku njaluk idin arep sowan ya wis gage senuwun wonten tamu senuwun wonten tamu Cekra polo kang tumingal kagiat resang kapirangu rinengkul kinempit kempit dusang retnang bawono yoki tukang walang ati assalamualaikum yen cara wong saiki yen wong kuno kula nuwun Waalaikumsalam monggo lagi gunem kapit catur durung rampung kok ana tamu mlebu nyang Pendopo Agung sangka ngendi pawongan jenengmu sapa tujuanmu arep duwe perlu apa kebareng pun singkat padat kula maturipun mboten akeh rembugipun sing namine sinuwun renggak kesumo paduka iya aku iki nggih ngiras pantes ingkang kagungan putra putri Dewi Renggawati paduka iya kula menika naminipun Patih Basunanda sangka ngendi negari kula Rancang Kencana utusanipun Gusti kula sinuwun saking Rancang Kencana tujuane pun namung badhe ngaturaken surat utawi nawala. Dene surat menika kula mboten mangertos isinipun menapa monggo pun tapi endi surate kene. Tampanono suratira sangka sang abdi sowan kula mawi cecala surat saking Rancang Kencana kula ingkang ngabdi ingkang badhe nyuwun pirsa punapa inggih Ratu Gusti Manis Renggo kagungan putra putri Renggawati wasipun kula badhe nglamar ingkang putra putri ketampi napa mboten lamaran kula welah Basunanda wonten dawuh ratumu Sang Prabu Kuntara inggih Ratu Gusti kula saking Rancang Kencana menika sinuwun Prabu Kuntara tujuan nglamar putraku wadon arep kepengin mundhut garwa anakku wadon nglamar ngapunten dipun tampi napa mboten pun singkat kemawon umpami pun tampi kula bungah raos sing manah kula umpami boten yen ora ditampa ning welinge Gusti Ratu kula saking Rancang Kencana umpami lamaran boten dipun tampi kula dipun paringi Purba Wasesane apa tumraping negaring Manis Renggo kula menika dipun tugasaken umpami nglamar boten ditampi Manis Renggo badhe kula bumi angus badhe kula sungsang bawana balik kok sumbar kok malah ngancam
dereng rampung basunanda lagi gunem. Assalamualaikum kula ingkang sowan, kula ingkang sowan.